Aduh banget. Ya kulungan sekon gedangan desaku. Nanti tekan kene, kalau kapan kene. Kok ora ketemu karo Kakang Adiguna ya? Nek dia Kakang Adiguna iki. Nek ditokan kowe iki kan. Aku kira iso tenan. Lah. Sekian aku. Kok gelang-geleng dhewe, Nduk. Ya. Kowe iki sapa ta? Aku ki Gangsing. Gangsing. Lah kowe iki ngopo kok nganu lakuku? Wong ning dalan ki petukan wong ra ya wis sak lumrahe to. Wong petukan wong kok kowe arep ngopo? Ya wis aku tak terusne lek goleki Kakangku Adiguna. Oh, kowe bakal goleki kakangmu. Lah iya, Kakangmu sapa jenenge? Adiguna. Kowe iki bocah saka ngendi? Aku saka desa Gedangan. Gedangan. Heeh. Wah, sadoh kuwi. Lah yo aku ki tekan kene, tekan papan kene iki goleki kakangku nganti adoh-adoh tekan papan kene. Urung ketemu ket mau lho. Bos, sing semua mau ora usah digoleki. Goleki sik kono kowe kena kok. Aku goleki sik ana piye to? Akan goleki Kakang Adiguna. Iya, kok tak goleki. Tenanan goleki. Iya, kok tak kancani. Ning yo kuwi ana pitukane. Kono kok. Ini ya nek ora padha. Wah. Boyo rasen hol nek waktu karo. Lah, kowe iki lho. Aku ki arep goleki kakangku tok cegat ning kene iki yo ngopo? Aku ki ora nyegat. Wong jenenge ning dalan kepethuk uwong iki ra ya lumrah to kok cegat nyegat. Aku ora nyegat. Ning tuwas kebeneran. Ya nek ra nyegat aku tak terus. Kok dhisik, kok dhisik to. Piye to? Ning kebeneran. Sakwise aku ketemu kowe iki. Ora demek-demek to. Kowe iki bajan tak sawang menit-menit. Menit-menit. Oh, Terus nek bocah putu kaya kambing kuning. kowe kambing kulit padake wedhus lho Pak kuwi. Putu. Sing wedhus iki sapa? Kowe nek kowe ngono ki Kaya apa? bangun wedhus. Wedhus Lah nang. kok kambing guling aku sepadak men wedhus. Lah iya pergane kowe iki bocah kok le putu. Ora teman-teman to. Ten. Apa? Kene to. Leren dhisik kene lungguh. Ogah, Mak. Jagongan karo aku. Mak. Engko perkara kakangmu. Engko tak terkir ibu goleki ngantek sak ketemune. Mak. Ning ya kuwi pitukane kowe ngladenono aku. Lah ya kuwi lho. Sing eleke dadak nganggo pitukone iki lho. Ngeterke goleki rasa nganggo pitukon pitukunan berang kuwi. Lho. Aku ki bakal ngeterke kowe nek disawang uang rak ya ora becik to ing antarane wong lanang karo wong wadon wong mlaku bareng. Mula tinimbang didakwa sing ora apik anggur dilakoni. Piye? Dilakoni apa nih? Ha ya kuwi. Kowe Ogah. ngadenono aku. Amah, wong ngadeni aku ra seneng kok kono ngadeni. Nek aku seneng tak ladeni lah wong aku ra seneng kok kono ngadeni. Seneng ngomatno aku. Wah, wis tuwa kowe, aku senenge sik enom. Seneng sik enom. Ya. Tuwa kae ning aku ki. Wah, senajan kok sampeyan aku. Tuwa tuwane kapuk. Ngerti ora? Tuwa kapuk, mabur. Ayo dhuwur mabluk, ngisor iso ngamuk. So ngamuk. Iya. Sing ngamuk apane? Pil kita. Wong
Ya terus uang kok le. sak bisa aku nyawang kowe iki akeh wong wadon. Ning sakwise aku ketemu kowe kok rasaku ki beda. Beda tuwuh rasa kang tak tujokake marang kowe. Lah wong agi wae ketemu kok andang ro tuwuh rasa tresna. Oh, wong geleman. Kowe kok iso dakwa aku geleman? Lah ya nek ra geleman wagi wae weruh. Lah kok langsung arep Apa kowe ngerti apa nek aku wong geleman? Hah? Lah iki mau lho. Lah ya mergo aku ketemu kowe. Tok mes kuwi. Tok mes, delok bathuk. Aja. Bathuk ora primis aku kepencut kok. Nek Ya, tak delok-deloki sampeane nek lho wedokan wong ndi-ndi film. Lah nek aku ki karo wong lanang kaya ngono kuwi ora pengen aku. mbok pengen. Gak, omane wis tuwa. Ale, aku tak golek. Sik to. Kowe ora ono rasa demok-demok aku. Kinu penting raja wuyung. Angel anggonku cari iki lho aku ki wong ra seneng kowe kok ya kowe iki sutra Aja teman-teman. ning asmara rinapan rasa asih amung kita amung kodo mas roro yakti kang bisa dari ya kan Ma, Mbak. Ketangmu paribasane sak gedhe ping netra. Hah? Ladenono rantaku. Ya wis mak, pedhet ngono tok wae wis. Aku tak ngono. Lho lha piye to? Paribasane ning papan kene iki ora ana wong. Ora ana wong kang bakal bisa miturungi. Bebasane kowe carane kaya ndok sing jepit watu ora iso obah kowe. Kowe aja gawe kagoleng atine menjangan grangsing lho. Aku ki wong tak tau kagol, ngerti ora? Apa sing tak arepe kudu lakon. Sik. Endok Kejepit watu kowe obah mesti pecah kowe. Apa aku ki dudu ndok ki? Kuwi bebasan ya nyuk. Walah cocok. Lah wong anu kok Ketoprak ora ngerti bebasan. Lah piye to? Kondolo iki. Lah bebasan ndok. Lah ya wong aku ki dudu ndok kok di Manut. Ndok. Sendok kowe lho. Aja kowe andine sing tanpa guna. Kowe ora ana gunane ya. Ana papan kene Ora ana gunane piye? Aku. Ladenono aku. Mas. Ladeni. Ladeni. Dan cawe to mlayu buater banget kok kincen barang. Aku lakon karo kowe aja tundak grangsing ten.